Fotonya. Kaya Mas kritik ini iki lho Mas, so sweet ini contonan ora tau galak ya Mas. Tresnaku kaya ndine gamelan, demung lan kendang. Wah, Kok sakit ngoten Mas? Ya pengen ku iso ngambung tur ya iso nyayang. Sampean kaya apa, Mas? Kayak suling. Apa itu? Awakmu tak susul ning panggah eling cah. Tresnaku kaya slentem, Dik. Apa? Kowe dadi wong wedok aja sok slincok ing tembung. Tetep gemati karo Piyai Kakung ya, Nggih Dik. Kang Mas. Tresnaku kaya rebab. Apa? Sing tak arep-arep mung abab. Dadi kom kocok oh, lha kok ngene apa ngendok iki. Dirayu lah kok ngene. Lah kowe iki action kok. Lah ya ta, mesti nelek ta kowe. Sing dadi jalak urip iki kono lho. Ngono kok Ram. Kowe bawa Suaramu aja nganti kalah karo Iya Mas, Mbak Yu jangan sitok nanti ya. ya Mas. Ya nduk Umi Afifah jumenenga iki sampeyan sing dikersakne karo Mbah Kakung, kelangenane Mbah Tomo. Iya, jumenenga mi. Ya apa ngono. Umi. Gejer karo Mas Kluduk kono. Kene, Mi. Jejer karo aku ya mi. Nggih, Pak. Pak Gundulmu. Lah piye? Om. Lah jenengan wis sepuh. Ya kowe iki nglenggono to. Sepuh ki disesep minangka iso apuh. Dadi celuk Pak ki kon bupak, celuk Mbah ki kon tambah. Ya aja maido bocah sakmene wong ya kacek umur ya adoh kok iso. Mbok kon ngenom-ngenomke. Mbok nyadar diri, mawas diri ngono lho. Ya. Ngono. Kowe iki kowe kene tak omongke ratune jalak uren malah. Nah, menika sampean lapor kula neleh. Geles tuwekno dalok. Bawa nggih, Gus. Nggih dijangkepi wong kangenanipun Mbah Kung menika. Loh, iki enek cah iki. Mambi kaya melu minta to. Alah. Kowe penak kono sepi ngetan. Ngetan iso sih tak cegat ning tengah dalan ya. Sampeyan yo yo. Nadian wujud temong peksi. Pelawak yo aja lunggah-lungguh ae ndak dirasani wong. Dikira nom kena penyakit. Ngadeg. Sregep. Nah, ngono lho. Wong Mbah Haji Anom Surata wis nate ngendikan Le, Jo, TikTok dadi pelawak itu yang aktif nyambut gawimu nek ning limbukan tok. Kok lungguh? Sing lungguh ki ben dalange, yogane sindene. Etika attitude-nya itu ada. Penting etika penting, menghargai menghormati Nah, karo sing ngono. mirsani. Nggih, Mas. Sing bawa Jawa ini, kamu yang mentransit bahasa nasional, ben menyeluruh orang tuh paham. Ngoko ya, ngoko Jo. Nggih. Ngoko ya. Ya ngoko ya Indonesia kenek kok iso. Ngoko. Arepe piye, Nduk? Nadian wujude mung peksi. Balen ngarep. Bawane, Nduk. Nadian wujud Dagelan kocluk kowe. temong peksi. Ngoko kenek. Ben mudeng. Senajan mung manuk. Wujute iku lho. Lah iya, senajan wujude mung manuk. Oh iya. Iki nggih mempertegas, Wujute memperjelas. nek ngoko apa? Bentuke. Nah, ngono. Manuk. Wong. Kurang. Dan ono sik to. Akewite lining branta. Ya, Duk. Gawe seneng ati. Halus manis nangsa make. Halus manis. Senajan mung blulus. Kok mlulus ya apa? Halus sing blulus. Masa basa ngoko alus mblunus ya. Ning ngangeni. Wah ya ape. Ape. Kangen nih. Apaan nih? Manukmu. Kok kenalan kok manuk sapa? Ingon-ingon. Wasawenggan kung
nggon. Loh, wis suwe nggonku. Mengembarakan ya mengembara iki miber sak nggon-nggon. Oh, nglelana mengembara. Bener Mengembara. bener bener. golek isi podang jenah Goleki kancane ya kuwi podang kuning. Wah. Mudeng lho, kuping. Jenar ya apa jenar? Jenar ya apa? Jenar gendul. Kuwi lak jenang kok iso. Jenar ki saka tembung Apa? Ayo ayo. Kuwi dapur wilaruh. lho wong aku ki Apa? maratuaku dalang ora mudeng. Dalang lak karo tamu kuwi pekok. Aku ki ora tau kok terus mbok peluang. Lah ya apa? Jenar ya apa? Jenar ki Apa? ngene Apa? je karo nar. Lambemu. Kuning ora. Nah, Wis diomongi warna, jenar ki warnane kuning. Waduh, itu warna kuning. Lah tak tambahi ben apik lho. Malah teko Mantune warna, dalang mangsane. Kayak nyapto Tuk, tuk. Lah hitung-hitung cara kawi. nggih. Eko ya. Setunggal, Nah, dwi, Wi, kalih, tri, 3, catur, sekawan, ponco, ponco menika 5. sat, Sat menika gelek banyune. 6. sat ki 6. Enam. Jajak. Guys, setunggal kalih 3. Ora. Iki apa iki? Hitung. Irung, Hidung. Iki basa Indonesia. Ya. Basa Jawane sejane apa? dumung. Lambe basa Indonesiane. Ya mulut, Nek ngisor lambe janggut. salah. Kuwi berarti nek sinau Jawa kurang. Lah apa? Nek basa Indonesiane irung apa? Hidung, Nah, nek lambe mulut, ngisor mulut apa kuwi? ngopo? Janggut, Salah. apa? Ngisor mulut ki bakdo mulut, rejep, ruah, sapar. Nah, terakhir besar. Mudeng kok. Lah kok tiba tak cekel kok podang kuning. Iso teteke mak-mek lho. Bocah ki kangene ya ngono kuwi. Malah enak iki lho cekelane timbang bojomu. Iso pas ngono lho. Grenjel-grenjel iso pas. Hujan ya, Dek ya. nggih Pak Pak Nek. iba bunga enga Lungguh, Nek. Seneng sing nom ngadeg kok sing tuwek. Sing lingguh ki sapa? Lah kuwi wis arep lungguh kok. Iki lho karpet iki teles tak resiki. Benagari. Teles kok diresi. Teles iki dilapi. Tak lapi benagari. tiku nyanding bisa dadi tamba Muga-muga manuke iso dadi tombo. Manuke sapa? Manuke dalange. Manuk dalange piye? Oh, dawa. Oh, panjen kae anu kok cungkok kok, cungkok. Seluk. Malu blekok. Cungkok. Maluke. Kuwi naga kuwi. Nah. Linggo. Dagelan kok linggo lho. Masa ya ora entuk ngelak to, Bos. Iki mung limbukan tok. Totalitas tuh penting. Terus ini kepotong 5 menit kuwi linggo. Iki padha karo bayari wong nganggur kuwi. Lho, Aduh bijaksana. dawe yang tomo ki wong urip lak mung mampir. Mampir ngelak Lah iya nek ngelak kudu. ngombe. Nah, ngono lak ya pas to. Dijiwit krasa lara. Aja njit liyane. Nah, Jeng Basuki Mawa biya. menungso Menungso sakean dosa wong Jawa kudu njawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. mergo ning urip ning alam donya mung Kuwi mampir. mampir ngombe. Lah iya, lak ya jelas to. Nah, ajining raga saka Saka busana, busana. ajining awak, Saka tumindak, ajining diri. saka lati. Nah, wong ngombe mung mampir. Mampir ngelak. Wong ngombe mung mampir urip.
Wis ngileran Lah iki pekok. modele saiki kobongan kabeh doan Lah tak gawe ngene. Ora gawe ngono kowe ya pekok ya. Yo diaturake mobil khusus dumateng Mbah Tomo, ugi dumateng Bapak Hariwuryanto. Mugi-mugi Madiun bersama Bapak Hariwur kaya podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang. Kuning Amin. adalah emas. Amin. Semoga bersama Pak Hariwur Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Yuk. Monggo tetes, yuk kendangnya Mas.
tembange podang kuning, delalah sing nembang ya kaya podang kuning tenan Mas Klitik iki. Leres Gus, leres. Nyambut gawe gur limbukan tok ngrokak-ngrokok nyapa lho lah. Ayo kerja kene lho, tik. Jane kula niku ngerokok niki mung hanya 1 malam ini, Bos. Pripun to panjenengan Mas Krisna itu juga lenggahnya juga wonten Sidoarjo nggih termasuk berhubungan dengan rokok lho Gus. Nggih, rumiyin wonten sampurna. Nggih. Leres. Tapi kula niku ngerokok niku, kula niku hampir beberapa tahun itu ndak ngerokok, Bos. Ngoten nggih. Iya, ya lagi bengi iki aku ngerokok mergo pengen ngerokok aku. Oh ya sok kala ngerokok. Jane Ya. ora ngerokok ya? Gak. Lah ngopo kok terus malah menghilangkan tidak merokok itu kenapa? Ya karena dihitung secara matematika. Dihitung secara matematika, rokok itu secara ekonomi itu kadang-kadang awake dhewe iki ngerokok sedina pirang pak ngono, yen umpama dicelengi awake iso nukokne apa-apa dienggo keluargane awake. Oh, maksudnya bisa dialokasikan liya. Iya. Umpama rokokmu apa, umpama sing regane sak pak regane Ya nggonku meh 40. Meh 40. 40.000. Iki sedina. Nggih. Sedina 40.000. Nggih. Lek sak wulan kan paling tidak meh 1.200.000. Betul. Umpama mbok celengi setahun kuwi jumlahe kan meh 12 juta meh Ya wis meh 15. 14.200.000. Nggih. Ya ora? Nggih. 14.200.000 lek mbok kok sepeda motor kuwi oleh anyar. Umpama kowe ngempet rokok setahun, kowe iso nukokne rokok dulurmu kuwi selama 1 tahun. Oh, dadi Ya. malah anu ya? Iya. Malah selamat ya? Selamat. Dadi yen ora ngerokok setahun Iso nggih nukokne tuku sepeda motor dulur-dulure. Nggih nang mboten? Nggih. Oh, dadi nek ora ngerokok malah iso tuku motor ya? Iso tuku rokok. Iya, Bojoku iya. nyawet telepon diakrek. Bojone sapa? Bojo kula. Iya lah. Nggih. Iya lah. Nggih. Lek ora ngerokok setahun kuwi iso nukokne iso nukokne sepeda motor. Niki lho, Mas. Kuwi lek setahun. Lah lek umpama 3 tahun kuwi iso tuku mobil. Masya Allah. Berarti malah nek orang rokok iso meminit Iya. perekonomian lebih bagus ya? Betul. Berarti sampean biyen gak ngerokok pancen duwe target ngono. Lho ora. Aku meh 6 tahun iki gak ngerokok, Pak. Lho berarti lah Berarti yo wis duwe mobil barang sampean. Ya mboten lho. motor paling ora. Ora duwe. Lah orang ngerokok iki. Oh, tuku rokok ora iso, tuku motor iki kocok jane. Loh, maksudnya ngene lho, bojomu telepon. Kerja iki lho, aku nyaplak tapuk iki ning ora. Ya aja kereng-kereng karo bojo wong ya melu ndongakne ning omah kaya. Bojo ki sing romantis. Tenono sik ya Dik, engko tak susul. Wis ta tenang ae. Tak kancani. Muah. Ngono lak penak. Bojoku lho goblok. Aku nyontoni sampean iki lho. Sing kerja. Galak. Solali kok aku jam 3 koma. Terus Ngarep lawang ya. Nyapa? Ya. Kuncine kayak ngisor keset. bocah edan iki rasake. Kowe iki Anakku lho, Pak. nggih. Anakku saya itu cinta terhadap anak saya. Lah mula anakmu aja Mulane cekli HP. Ya kadang-kadang tuh gini, Ki anak wedok e rambut keriting ya ta? Ya, anak wedok. Oh iya. Mulane kadang-kadang tuh saya menghibur terhadap orang tua. Nggih. Di zaman digitalisasi ini kadang-kadang kita itu harus sebagai orang tua itu harus bisa mengawasi anak yang nyekel HP. Menyaring. Menyaring. Betul. Dan saya itu selalu memberi contoh, Pak. Tangi turu ki yen iso aja sampai anak ki golek HP. Seperti saya. Bener Mas kuwi. Kula niku tangi wong-wong saya yakin kabeh ki tangi turu sing digolek mesti HP. Iya, aku ya ngono. Jangan ngaten ta? Heeh. Lah itu tindakan yang kurang benar. Oh, Lah, sampean. membiasakan Saya- sesuatu yang nggih. tidak baik. Membiasakan memberi contoh sesuatu yang tidak baik. Saya itu kalau bangun tidur itu yang saya cari anak, Pak. Ora HP ya? Mboten HP. Berarti HP. cinta Mergo- keluarga. Ora kuwi, mergo HP ku digawe anakku. Kuwi padha karo orang rokok kuwi mau. Tak HP culek ku- mripatmu engko Aku gak sitok tak nggo sili-silian kok. iso. Iki ngebel iki maksudnya iki HP-ne ora mbokku. Gak aku wis aman. Lha iki wonten nawala ingkang tumiba wonten panggung Langsung panjenengan. dipaos mawon jenengan. Saking Toyota Agya merah. Oh, alah himbauan to iki. Oh, nyuwun pangapunten. Menika ingkang kagungan mobil Agya merah Nopol 1324 AE diminta untuk menggeser mobilnya. Plat apa iki? Plat AE 1324 Plat merah kok, plate kok. iki lho, plate iki AE 1324 CK. Plat merah lho iki. Toyota Agya merah warnane lho. Lah iya plat merah kuwi tekku kuwi. Kok plat merah? Plat merah. Lah kowe seniman kok sak platno merah iki lho. Lho, pegawe ya, Pak?
Lho, pegawe apa? Bojo cek montore bojo kula niku kok. Oh, mantane bojomu. Mobil bojoku tak gawe mobilku mogok ngono. Lho, lah kok iso bojomu kerja ning ndi? Peke Pemda. Oh, pemerintah daerah. PNS berarti. Pemda pemain dangdut. Diangkrek. Paten plate dipilok dhewe. Matane. Mohon perhatiannya. Sekali lagi. Sebelum menika dipun pungkasi adicara limbuhan yang punya plat merah anu agia merah AE 1324 Oh, alah. mohon untuk menggeserkan Sing abang mobilnya. ki warna cete mobil. Nggih, agia merah maksudnya warnanya merah. Nggih. Nika wonten mobil ingkang badhe medal. Oh nggih. Ya, oke, siap. Siap, Kali Bos. para panitia. Nggih. Nggih. Ingkang wigati monggo derek panjenengan menapa ingkang dipun pinangkani. Ya ora awake dhewe gayung Loh, sambut lah, pasrahne aku piye ora ngono Loh, kuwi. wis to, santai. Anu, Kowe arep muni tawon nenek entupe ngono boten. ta? Boten, seminggu kas ketemu neh lho ya. Neng. Surabaya no. Karo kowe to. Lah, ITS Sing tak jake kita iki. Loh, ITS aku ki alumni kono lho, Bos. Mahasiswa kono. ITS bakul cilot ngarepe. Aku seneng kok bocah iki. Domene tokno engko sewengi lak kuat kuwi. Nek bocah iki nek kadumut yo ngene iki. Aku Aku lek- bocah iki ngono. Nek melu Gubuk. Iki ganti Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Nggih. Dalam lagunya Gubuk Asmara. Pas iki. Ayo. kene Dagelane loro, sindane loro. Nah, nggih. Winong karo Mas Ya. Glitik, Nggih. Mbak Birgita karo Mas Gelutuk. Nggih, siap. Anu nyun berkahe Pak Harimur nggih, pokoke nyun pangapunten lho Pak Harimur, Pak. Sehat selalu kagem panjenengan nggih. Kula niku hanya sebagai seniman saya itu hanya bisa berdoa mereka utang budi kula niku setiap kali ditimbali Pak Harimur. Wah, padha kali Lah kula. nggih, wong balas budine mung isone ndongakne to, Bos. Bener, Mas, Nggih, bener. Bales apa nyatane aku yo ora ndek apa-apa. Nggih. Nggih to, Bales isone doa itu akan lebih awet. Muga-muga doa ini muga-muga dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjangkahipun. Ngoten gua, ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Nasib Pak awake dhewe ya gumantung Pak Hariwur. Lho nggih lho, Bos. Nggih. Wong dhewe niki wis mek Kene, Dik. malu sing nanggap ae dhewe niki. Kene Dik coba Dik, ayo. Ya. Ayo, wis. Dik Winong sama Mas Lutuk. Nyapa to? Tak kalau bil kita wis. Sana karo aku. Dik Bir sama Iya. Om Glitik, Dik Winong Dik, sama Mas Dik. Piye Lutuk. to, Pak? Bir. Gimana Pak ini Pak? Anu bir sama sana, saya tak sama anggur merah. Bir. Kuwi Ngawur. Birgita ora bir ya. Oh. Bar. Coba lah. Dik Winong sama Mas Gimana? Lutuk. Oh iya. Dioper. Dioper ya. Oke. Assalamualaikum Om Salim. Sik, HP ku tak patanan. Kenapa? Mune neng kok. Aku telepon nang ngono. Salim dulu lah. Ya. Salim ya Om, sehat ya Om. Ya sehat, Dok. Aku ketemu sampean iki bang sehat, Dok. Sehat jasmani, sehat rohani. Ati iki wis seneng mergo ketemu karo wong ayu, raga ya semangat mergo ya ketemu karo Mas Ayukun tadi. Nah, Mergo ngoten. Iya. Tapi saran saya kalau ngobrol tuh ditatap matanya ya, jangan nyelonong-nyelonong gitu, salting dah sampean. Aku itu kalau natap kamu itu maaf ya, mata itu kuat, tapi lainnya itu kayak begitu. Hati kuat. Jangan bertanya tentang apa-apa. Nah. Satu Kenapa? kata untuk sampean, saya selalu siap untuk mendampingi. Terima kasih ya Mas Tapi Klidik. hanya malam ini. Lah, kenapa kok malah besok enggak? Lo kena perpal. Ora, ngene iki kan iki lagune calone lagu Gubuk Asmara. Iya. Kaya samamu settinge ning gubuk ngono. Iya. Oh, Bir kene kita. gubuk. Nggih, Nah, nggih, mengko nggih. Mas Kluthuk ki ning pantai ngono. Ayo. Ayo iki ning anu gubuk sik gubuk. Oh ya pas, neneng pantai pas. Dek ya wis siap katok renang barang iki lah ya. Di roman iki. Ayo. Iki ning gubuk. Mas Klidik, Kepiye diajen? di gubuk ini aku merasa nyaman Mas Klidik Senajan karena to. bersamamu. Gubuk iki mung saka gedek. Gedek kuwi gede, dek kuwi sok kala awake dhewe sesandingan, dek-dekan. Iya Mula Mas Klidik. tresnamu lan tresnaku tetep tak jaga sakjroning atiku ya Diaji. Nggih Mas Klidik. Dadi iki settinge ning gubuk ya. Oh. Ning gone Nggih. gubuk. Nggih. Lah ki ning pantai.
Kowe ora nek kursine ya, Nong? Enggak ada. Ngadeg terus lak kesel to. Iya. Ayo dadi kursi, ayo. Kluthuk dadi kursi. Kursi pantai. Iya no, ning pantai mesake sing wedok kesel ngadeg terus ora. Ya. Iki Kursi pantai. Kok kaya ngono? Kursi pantai yo ngono kuwi lho, Bos. Ning aja mlumah. kursi pantai yo murah. Murep ki lek ngene iki lincak goblok. Kursi pantai piye? Oh. Lah ning ngono nglingguhi piye terusan ora? Dek Winong, aja mbok amati senajan to iki kursi pantai. Iya. Kowe yen samongso-mongso pakune motor tutuk. Wis tak jamin snep wetengku. Ada pakunya ya kursinya? Tidak ada. Oh, enggak ada. Sayang, Nah, awake dhewe iki bengi iki pacarane kebon. Di pantai ini settingnya pantai etok-etoke. Kebon iki lho. Iya. Aja tek-tek tapuk iki. Pak kok galak banget sih Pak, saya tuh nggak bisa digalain loh Pak, saya tuh orangnya lemah lembut. Tuk, aja galak-galak karo wedok lho ora. Wong itu lek digalakin runyam, Pak. Lah digalaki ngono dadi mesake bocah ngono sing Ben, romantis. ini pembelajaran. Untuk apa? Wong lanang ben bebas. Terus nek bebas terus piye? Loh, bebas kan yo. Loh, saiki wong lanang ki yo butuh jagoan karo kanca. Nganti ade wedi karo bojo, pamit. Nduk, aku tak ngopi sik. Oh, nang ndi ngopi? Klunuh. Ya bener. Ya bener, Pak? Bener. Padahal wong lanang mek ngopi. Kasih Cok. pengajaran dan pengetahuan. Ya Nek nganti enek wong wedok wani karo wong lanang gedene wani apa ngrusak HP-ne si lanang kuwi kleru banget. Kleru, Pak. Kleru. Aku imbiyen yo iki terus terang, Pak. Nun sewu. Saya itu lek ngomong geger karo bojo, dalam hidup berumah tangga itu 1 tahun geger, Pak. Karena kaget hidup berumah tangga itu seperti itu. Iya. Kula niku mbiyen nesu, kula ora tau nangani bojo kula mergo kula eling secara fisik itu ada undang-undangnya. Betul. Kula mesti barang sing kula jur, Pak. Kipas angin, Heeh. HP, Heeh. TV. Ape? Kula mesti kula bantingi, Pak. Terus saiki Loh, saya sih anggar bareng nesu, bojo kula mesti luluh. Akhirnya kaget. Waduh, TV iki fatal iki. kadung 750 jelemput ta. Akhirnya kula tau nesu arep ngatung, wah 250 iki. Oh, arep mbok banting kipas angin. Pasang waduh 350 ya aku. Saiki ora ya? Saya enggak sing tak Tak periuk derajat. tak banting akhirnya mertuaku. Kowe yo iblis kok kowe iki. Mulo to mbok banting. Jangan di Fotone. Kaya Mas Kritik ini iki lho Mas, so sweet ini iki contonan, ora tau galak ya Mas. tresnaku kaya ndine gamelan, demung lan kendang. Weh. Kok sakit ngoten Mas? Ya pengen ku iso ngambung tur ya iso nyayang. Sampean kayak apa Mas? Kayak suling. Apa itu? Awakmu tak susul ning Panggaheling cah. Tresnaku kaya slentem, Dik. Apa? Kowe dadi wong wedok aja sok slincok ing tembung. Tetep gemati karo piyai kakung ya, Nggih Dik. Kang Mas. Tresnaku kaya rebab Apa? sing tak arep-arep mung abab. Dadi kom. Lho kok ngene apa ngendok iki? Dirayu lah kok ngene. Lah kowe iki action kok. Lah ya ta, mesti nelek ta kowe. Sing dadi jalak urani kono lho. Kono kok ora. Kowe bawa Suaramu aja nganti kalah karo Iya Mas, Mbak Yu jangan sitok nanti ya. ya Mas. Ya, Dik. Iya to Pak? Asmara Ndana. Eh? Anu apa kuwi gubuk asmara? Pocong. Bojong. Weh, iki ngawut bergitayan. yang guyu ya. Ingkar nyingku. Kowe iki sembah nuwun, Pak, sembah nuwun, Pak. Mbak Nun Pak. Mau ngelap air mata, bukan itu kamu tuh sok tahu toh. Kuwi tisune kancane Modus bojo sih, kuwi. modus. Nyapa to jan. Aku ngomong. Aja film nanti kayak nih Gah, mbok lewek nih mburi. Ora. Ngerbet iki jarik kok teles iki lho. Rada rene, Dik. Wiwitane Air matamu. ingkar nyingku. Dik, Dalam Kang Mas. kamu suka pakai gelang ya? Iya Mas. Sik kuwi lho, Oke. bar ngi ngelapi kok Itu tisune dilebokne ning iya jero itu kambing ditaruh apa mana kuwi? itu? Ya nggo kenang-kenangan. Gur tisu ada. Kowe iki aja gur kenang-kenangan. Dek iki wedake sinden mbok gowo ketut tenan kok iso.
Nggih kenang-kenangan. Gitu. Contohnya nadimu to. Wah, Aku ki duwe mas kaya sampean ki kaya ndene tak jaga asmamu ben aku ki iso ketut karo asmamu. Apa kuwi ora kwalik, Di? Sing jago ki pun kakak. Dapur 6. Dapur anem. Mangsane ki lho. Nek di bocah ibu. Ya banyak. Oh, ya ketok gede digogloh lho di. ya Bir, nah Bir. Lingsem yen Sampai kalah ya. Sampai kalah. Kamu TikTok komennya kok gambar aja. Yen ndak sawang pancen pantesmu nggon konde kuwi diselipi kembang melati. Kok sakit pantes. Kembang Kak, Mas? melati kuwi nggambarake arum. Arum ambune njur nyenengke nggon panciumanku. Nek mawar pripun Kang Mas? Baju bang. Ya aku ketoprakin delampok iki. Saiki aku laborasi panciumanku. Kuwi dadi kucing. Lho tegese ngambu seneng. Mausan. Ya Dek ya. Nggih, Sesuk Mas. iki tetep nggih kembang melati wae. Nggih. Kembang melati aja sampai sampean dadi seniman sing tiru-tiru ya Cahayu. Iki kembang melati digawe kono, iki kembang melati ndang dicepot, sesuk diganti karo kembang turi karo sambal becro. Terus Ben deletek tak dilati cengelmu. Lah ngono. ya nang ngerti kowe nang. Ya. Nang. Sing sae ya Cahayu ya. Lambi mbok gilap. Lelampahan kang Lambi sok gilap ya. Uri. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Pak, aku nggak bisa kalau diliatin gini, Pak. Apa? Nggak bisa aku, soalnya piye ya rodok gila sithik ngono lho, Pak. Soalnya terlalu dekat. Wis to santai wae. Santai aja mbok kuwi arep iki to Le. Telepone ati aja. Ono lho Le, wis arep ning ndi. Kata-kata mbok aja gila. Jijik ngono lho. Gila ki dalam arti dia itu itu adalah giat. Lo itu loyal. Jadi kamu itu mempunyai giat loyal yang tinggi ngono lho. Ya. Nah, Jangan deket-deket ya, babnya agak mambu. nah. Aja meneh kok kowe aku dhewe ra betah. Lo abab itu adalah A itu amanah. Bab itu basi. Piye kuwi? Amanahmu itu Basi. jangan sampai basi itu loh. Daluwarsa. Nah, ngono dadi kudu amanah terus. Bengi iki terus aku koclok. Aku lek ini. Ayo nang ditene nang. Dimpet sik nang, dimpet aja disawang karo meremai. Ya, ayo. Dari jauh, dari jauh. Lelampan kang Toan. Awuri. Uri. Timbang gila. Timbang sampean gila wis ngene wae. Brongsong kaya tewel ae. Ayo. Tamongi. Tamongi. Nyapa? Diterang aku ya. Pripun? Rong dino. Nyapa? Ndasku matang. Ini bekas apa ya? Iki gorengan iki. Lah ya padha karo ngangge ora ngaring kok ya. Tak kon ngesok lho kuwi Pak. Maksane iki kok iso. Lagi temen iki dagelan ndase ambune haji lagi ya. Ya. Pak Juari. Terakhir nang. Tresno tulus nadyan nengku bab asmara. Oke. Siap. Monggo dipun aturaken gubuk asmara engko dikolaborasi karo jaranan. Wah iya. Monggo to, dados.
Mas Glutuk nggih. Bos, Sukses selalu. Sampai ketemu tanggal 30 nggih, Bos nggih. Oh, siap nggih. Oke. Ya. Ya, Nduk, rerakit mbacut nih gelar cerita. Tak dhewekake, Mak. Yo. Yan Bratasena kempuk poleng Sang Bintulu Haji Sarira mula dek wak simbar jojo yen ngendika gereng-gereng kaya guntur kadang panenggak Pandawa mawa sindung yen lu maris watatitak babar pisan ora nduga manana pawongan mlebu ning Wonomarta ngrubuhake kekayon ndungkeli sela-sela. Aja nganti kowe mati tanpa aran maragake kowe sapa lan saka ngendi, Gus? Satriya panenggak Pandhawa Bratasena kang dadi aranku. Kowe pawongan cat katon cat ora ki bangsane apa? Aku bangsane Gandharwa saka negara Ndanamarta, ya ing negara Ngamarta. Yen kena tak pringgake kanthi becik, ripalungguhan iki damar mancung cepeten lereno anggenmu mbabati alas ngrusak karo pepasrening wana. Yen pancen iki papan dununge para Gandharwa sisan gawe aku njaluk idi palilahmu. Aku bakal golek kamukten, aku bakal golek kamulyan hayu urip bebarengan karo menungso, bareng karo bangsane Gandharwa. Apa ndok kira aku ora ngerti kamurkane para menungso, serakahe para menungso. Ning ngarep tembung alus legi lamun to di rasakake ning jebul arep ngidak kowe.
ora minggat kokop getemu udel-udel wadukmu. Proses sumber minggu getar bumi kuncing awas Pak
Wah. Woi. Wah. Hah? Wah. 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 Awas buri. Right? Hey! Wah! Ah! Wah! Oh! Ah! What? Weh! Wong apa iki? Awas! Woi! Oh! Oh! Hai! Oh! Oh! Wah! Oh! Iyo! Ah! Waduh ya. Oh. Hei. Nanda kowe. Ah. Awas ya. Wah. Oh. Tuhan. Jedul saka lemah bengkah. Bisa ambles bumi. Ora ambles bumi, joglangan, Mas. Ayo, lek pancen ngendel-ngendelke arep nyoba kaprawiran maju para ngarsa, menang karo Bagong sembah ider-ideran kowe. Hop. Hah? Oh. Hot. Hot. Oh. Oh. Hot. Ayah. Hot. Hot. Oh, tanjak kowe. Hot. Wah. Hot. Arang keranjang ratumu. Oh. Ah.